Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Yusuf ayat 62. Wa qala li fityanihi ja'alu bida'atahum fi rikhalihim la'allahum ya'rifunaha. وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم ya'rifunaha idza qalabu ila ahlihim la'allahum yarji'un. لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون. Falamma raja'u ila abihim qalu ya abana muni'a minnal kailu fa arsil ma'ana akhana. فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا Fa'arsil ma'ana akhana naktal wa inna lahu lahafidun. فأرسل معنا أخانا نقتل وإنا له لحافظون. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'al lana imama wa nura wa huda wa rahmah.
Amma dzakirna minhuma nasina wa alimna minhuma jahilna warzibna tilawatahu ana al-laili wa ana anahar wa ja'alna hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Wa qala lan ngucap sapa nabi li fityanihi. Apa fityan? Nek bahasae an dadi fatayat. Apa fatayat? Ayo fatayat. Fatayat NU. Apa fatayat? Nek fatayat iku wedok. Afitya ing apa? Pemuda, maksudnya pegawai ini. Ija'alu ja'ala. Hah? Fi'il amr tadi ja'ala. Kok teko sih? Dadekno bida'atahum kelawan sangune wong akeh. Sangu, ngerti sangu? Bekal rupa duit. Fi rikhalihim. Apa rikal? Kendaraan. Maksudnya dek wadahe apa jenengku? Kantongi gandum, misalnya nggawa kantong. Lek nggawa obrok men. Karo. Nek desa iku jarane obrok. Dadi ndek mburi kiwa tengen digawe wadah pohong, gabah, bahane teko pring. Jenenge obrok. Nek ndek tambak jenenge anjat. Nek ndek Kalimantan ya anjat tapi didekek ndek mburi ngene, kaya rangsel. Lalahum supaya akeh iku ya'rifunaha. Asal katae arafa bolak-balik pisan. Ayat 58 fa'arafahum apa? Ro ya'rifunaha. Weruh sapa akeh ha ing bid'ah duwi idang kalabu nalikane ing kalabu bali samake ila ahlihim maring ahlihim keluargane wong la'allahum apa yarji'una. Asal kata roja'a balik awale ya diberi waunun wong yarji'una balik sawake. Wa kang ngucap sapa Yusuf li fityani maring pemudae maring pegawaine maring guruwe ijalu dadakana sira kabeh bid'atam kelawan duwi wong akeh firikalim ing dalem kendaraane wong akeh lalam supaya akeh iku ya'rifunaha weruh akeh ha ing duwe idang kalabu nalikane balik sawake ilali maring aline wong akeh lalam supaya akeh iku yarjiune padha balik sapa wong akeh. Jadi ketika Nabi Yusuf wis dadi kabulok, kepala bulog sing ngurusi panganane wong sak negara,
Di antarane sing nempur iku ternyata apa keluargane dhewe cacak-cacake. Lah cacahe wis lali karena Nabi Yusuf wis gak kenal. Nabi Yusuf paham. Iki lak emasku sing nomor 1, 2, 3 sak teruse. Akhire ya ditampung mergo tekone wis awan, embuh perjalanan pirang dina karo mungkin ya ada jarake. Akhire sampai akhire nginep. Lah selama ndek kono iku ya ditakoni pirang-pirang. Iki dulure sampean pira? Ana sing siji sing gak melok meneh-meneh nek gak teko adik sampean wis gak oleh nempur maneh. Kudu sampean jak. Dadi kudu apa gak oleh diwakili. Mergo iku apa? Aturanku ngono. Akhirnya barang ditakerno kabeh kebutuhane pira sing cacak pertama nggawa wadah nggawa apa sing digawe ngusung ku nek cara saiki kan sepeda motor ya zamane Nabi sapa Yusuf mosok wis ana paling gawe apa keledai gawe keledai gawoke paling ya 2 kantong pirang kilo. Lah dulure gawa kabeh kan tiap wong gawa dhewe-dhewe. Ah di antarane iku ana salah siji sing gak melok. Gak iso iki. Gak iso diwakilno kudu teko dhewe alasane. Bareng wis ditakerno kabeh kebutuhane wis dicukupi. Pemudae sing ngladeni iku mang pegawe-pegawene diwara, dipisiki. Aja kan ngantek wong-wong lho ya. Sampeyan balekno duwike nang nggone wadahe, nang nggone kendaraane wong akeh, nggo ben ro nek ndek omah, nggo iso balik maneh. La'allahum yarji'un. Falamma raja'u semangsane balik sapa? Sapa? Oke, ila abihim. Ila maring abihim bapak-bapake wong qalu ngucap sawake ya abana hi abah muni'a apa? Muni'a mana'a ma mana'aka tunggal ya. Muni'a dilarang, dicegah minna min na kita minna apa al-kailu apa? Fala kaila lakum indi wala takrabuni ya sudah kaila takran apa al kailu fa arsil monggo bukan surat Yusuf Ar-Rolas ana maknane to gak apa maknane fa arsilhu ma'ana gadan arsil kami lo ngaji gak ana kosong maknane Ar-Rolas fa arsil ma'ana sartane akhana akhil lakum Pak qalaqtuni bi akhil lakum akhi dulur akhana dulur tanaktal nempur kita ngerti nempur
tuku beras, tuku gandum. Wa inna lahu maring apa? Maring dulur. Iku la khafiduna, asal kata khafadha apa hafadha? Yoko la khafiduna yakti wong kang yoko. Palamma raja'u semangsane bali sawake ila abi maring bapak-bapake wong akeh. Kalu ngucasake ya abana duh bapak muni dicegah minna saing kita apa kailu takeran Pak Arsil mugi ngeculaken panjenengan ma'ana sartane kita akhona dulur kita naktal nempur kita tuku kita wa innal sedene kita la maring dulur iku la khafidun yakti wong kang Joko mergo pesene Nabi Yusuf nanggone dulure wis saiki sampean tak diskon masih areke gak teko tak kei bagian tapi meneh-meneh nek gak nggawa dulur sampean wis aja atik cedhek-cedhek rene aja atik nempur diancam karo Nabi Yusuf bareng mulai wis nggawa beras, nggawa gandum, dimata mang keledai. Nek cara saiki ya nggawa peda motor. Bareng wis bali nangane bapake diceritakno kabeh. Ngapunten Ba niki wau ngeten. Mboten asal nempur malih menawi mboten ngajak adik kula. Terus niku mboten saged diwakilaken kedah ndugi kiyambak. Nek bapake ibuke wong tuwa wis gak melok gak apa-apa diwakili kenek. Tapi nek adik mboten kenging diwakilaken. Jenengan culaken adik niku nempur bareng kita wis ampun kuwatir kula njaga nang adik dadi oleh ngreka daya oleh ngerayu dulure Yusuf nanggone bapake supaya adike sapa jenenge adik Yusuf sapa jenenge sapa Bunyamin tenan Duduk Bun. Nek Benyamin iku lah artis teko Jakarta iku. Benyamin. Kenal apa gak? Gak kenal. Sampeyan durung Benyamin Netanyahu. Setan Yahu lho iku. Iku lah Israel iku. Ayo lah Benyamin Netanyahu lah. Jadi akhirnya nerangno bahwa apa? Gak oleh nempur maneh kejaba nggawa adike. Kesimpulan ayat iki ya, Bre. Gini ya, wong nek duwe jabatan iku iso memanfaatkan jabatane kanggo awake jenenge KKN. Apa KKN? Gak kenal. KKN itu kolusi, korupsi, nepotisme. Ngerti nepotisme? Ya iku mang mergo dulure diutamakno. Ya. Yusuf mergo wis duwe jabatan, dhuwit sing wayahe mlebu kas dilebokno dibalekno maneh nang gone wadahe dulure. Dadi mulai iku nggawa barang gratis, gak bayar. Mergo Yusuf duwe kekuasaan, duwe
Lah sampean meneh-meneh di jabatan, di kekuasaan ya iso ngono. Wangel kadhe gak ngono iku. Ya. Misalnya sampean dadi polisi terus dulur sampean melanggar kira-kira ya apa? Tembak. Sama cekel dhewe. Gak mungkin. Kalau sampean ngongkon dawan sampean cekel niku. Gak mungkin kan dicekel dhewe. Tembak pret. Iya lah Putri Sima, Putri Sima. Ratune negara Kalingga. Terus negara Kalingga iku duwe aturan. Nek duduk barange dhewe gak oleh dicolong, gak oleh dijikuk. Suatu saat Putri Sima iku duwe iku diecer di embong. Gak ana sing wani njupuk. Lah duit dilumpukno maneh diwadahi kantong. Jekek di pinggir embong. Terus adike Putri Sima iku woro-woro nang gone wong-wong iku sapa sing katik wani njikuk dhuwit iki bakal dikethok sikile. Lah waktu iku sikile ngicaki kantong iku mau lali lek aturane Lah Putri Sima sebagai seorang ratu, seorang raja, manis masih adike mergo melanggar dikethok sikile. Wani sampean. Pret. Nabi kan pernah ya ana arek jenenge Fatimah nyolong ayu arek. Akhirnya dinegosiasi karepe sapa sing paling cedhek karo Nabi. Oh, ku Usama, kenal Usama? Hah? Ngerti Usama apa gak? Anak Pak Tuan. Usama iku Bu, anake apa? Zaid bin Sabit, Usama bin Zaid iki wong sing paling disenengi karo Nabi. Akhirnya dikongkon negosiasi karo Nabi supaya arep wedhi gak dikethok tangane. Nabi yang malah ngamuk. Laula anna Fatimah binti Muhammad sarakat lakotok tu ya dah kan ngono sih. Duh, gak nyat belajar. Kok Fatimah anakku nyolong tak kethok tangane. Lah Nabi Yusuf ya apa? Mergo sing nempur dulure. Duwike dibalekno oleh gratis. Ya ngono. Lah gratis iki dijikono dhuwit teko gaji dhewe apa ta? Jikono dana negara gaji dhewe. Ya gak apa oleh gajine dhewe digawe gratisno. Lah nek njikuk dhuwite negara kan termasuk apa? Korupsi. Nepotisme ya apa ya mergo dulure istimewakan ngono lho. Dan itu cenderung terjadi. Contohnya siapa ya Nabi Yusuf Dewi. Mergo sing nempur dulure oleh gratisan. Sampai sini ada pertanyaan? Sekian kaji kita, semoga memberikan kefahaman kepada kita, amin. Allahumma faqina fiddin, amma faqina fiddin, amma faqina fiddin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.